yen ing tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang meko henge oso sun takon mawardene reki janji weleng sumedhot rang sing tias ingsun hani mas ingsun rasapa sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang remulan yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekomu marang megong ing angkasa lemas sun takoke pawartamu ayo ndek Janji
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng pepanggihan para kanca kadang kinasih pamatri budaya campursari jelas nada. Ingkang mijil saking lenadan Jalan Taib, Haji Taib, Kedung Pamulang, Tangerang Selatan, ingkang dipun pangarsani kadang kula kinasih panjenenganipun Bapak Teguh Kancil, ingkang dipun koordinatori panjenenganipun Mas Mustaqim, ugi panjenenganipun Mas Mus. Marak sowan tasih paripur sukore parisukane penggalih konjuk sagung para tamu. Wonten pidalem ingkang hamengga gati panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi sekalian panjenenganipun Ibu Dami Syatun. Saperlu ngraket cempaka mulya dhateng putra lan putrinipun ngunduh mantu panjenenganipun Mas Bagus Mahendra Saputra. Jadi panjenenganipun anak Mas Ayu Mia Anggraini putri kinasih saking panjenenganipun Bapak panggih sekalian panjenenganipun Ibu Ida. Ugi tansah ndedonga pangestu kunjuk pinanganten kekalih mugi samangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi pisuhan kanca kadang kinasih pametri budaya campursari jelas nada Cinengkuyung sagung miyaga ingkang sameta ing gati saegung diritan katelumpen tansah sinungjung sagung wijawanti wonten 6 ingkang setunggal samangke rembing rasuk busana tinepangan setunggal mboko setunggal samangke kata hop. Sugeng siang Mbak Tari. Nggih Kang Mas, siang dangu boten pinanggih. Alhamdulillah sehat nggih. Berjumpa kembali. Cinengkuyung rekanca kadang kinasih pametri budaya campursari jelas nada pinanggih malih sehat ngodidonga jipamuji samangke paripur suka parikala pegalih konjuk sagung para tamu. Sumrambah kadang kula kinasih panjenenganipun anak Mas Ayu Ami Lia jelas nada. Sugeng siang Mbok De. Selamat siang. Sehat yo. Alhamdulillah luar biasa. Aku suwe ra temu karo aku Ket aku rung iso apa-apa nganti saiki ya ora iso apa-apa ya panggah ngono kuwi. Yumi. Nggih. Sehat, sementing kuwi lah. Sing penting sehat. Heeh, arek kesuwe ra ketemu ora apa-apa penting sehat. Nggih. Ah, iki nderek jelas nada matur sembah nuwun jan elok. Dina iki jelas nada metu loro. Kabeh live streaming penyanyine sing kono 8, kene 6. Wih, jan bodhok penyanyi tenan. Alhamdulillah andane Pak Ancel padake. Nggih. Sumrambah sama kadang kula kinasih panjenenganipun anak Mas Ayu. Lulu apa aja? Jelas nada, monggo katuran jenengan sing ndak lulu. Sugeng siang genduk lulu. Jumpa perdana nggih. Wis rasa wedi lek ndole wis ora rabies. Wis ora nyokot. Aman ya Lek ya. Aman. Wis aman pokoke ora bakal nyokot. Nggih samangke paripur suka parikala panggalih konjuk sagung tamu. Co sing gayen sing gumyak bintang tamune jelas nanta diatur iki. Iki ora mbok-mbokane bintang tamu dina iki. Katuran jengkar saking Palenggan Guestar jelas nada. Teki ku Sumo. Mas Kancil. Iki dipindah. Dipindah. Nah. Kita sewatan setunggal malih samangke panjenenganipun genduk. Iki yo dipindah. Ragil Saputri nebing rasuk busana. Iki yo dipindah. Ya sing sabar, monggo bintang tamu yo ngene iki kok.
bintang tamu mahal. Loh, lah kok terus salah keluar ngadeg. Penyanyi larang. Lah iya, penyanyi larang bintang tamu ya ini metu ya wis direhke. Sehat nggih, Mbak Gwestar. Sehat, Mas. Oh, aku sehat. Ugi tasih wonten samangke panjenenganipun Genduk Ragil Saputri nembing Krasuk Busana. Salam pambuka saking kanca kadang kinasih pametri budaya campursari, jelas nada campursari, jelas nada. Tinepangan setunggal mboko setunggal Sagung Widyawati sampun diaturaken. Ugi samangke salam pambuka kunjuk Sagung para tamu. Ugi ngatur kigoging panuwun tanpa pepindhan kunjuk kadang-kadang kinasih pametri budaya campursari saking jelas nada makarya sarengan audio sound system Purboyo. Kerjasama dan apik dengan audio Kiwong dan tentunya disiarkan langsung live streaming bersama Kancil Jelas Nada Official dan juga bersama rekan-rekan dari Cerah Foto Jantung. Matur thank you, matur kasih. Yuk so, salam pambuka. Lo, oh.
Apa kowe ra kelingan Spesial buat Mas Manten. Ayo monggo, Mbak Manten joget ya. Mas Manten monggo. Apa wis ra kelingan sumpah janji ngomong karo aku sinek lintang rembulan jarene tresno ngomong karo aku Mas Manten ayo joget. Ini Mas siapa ini? Ayo joget. Ini budaya mana lagunya? Budaya Mas Manten sama ini. Ayo Bunda joget boleh? Ayo joget Bunda. Entuk lintang entuk. Ayo, jangan malu-malu.
Mas Manten. Siang pantoro ratri mong eleng maning sing ati setiapku bisa anduweni marang sang Hyas Laksmi. Yuk mantene joget. Bubas, monggo bubas. Munggah nduk. Mantene jak joget. Iya, siap. Mas Kanten. Kalian, Mbak. Berdua, ayo. Wong ayu tresnamu kinarya tampa sesatra ning panenku. Bebas, bebas. Senajan ngarupi banyu saka rasaku ora bakal sena. Manut ae lho, manut bose. Dijaga ya bro. Ya, bener. Ini bose. Ah. Masih lele. Aduh, aduh, aduh. Yo. Iya, iya. Pak Bos. Siang pan toro rati. Omel manis sing ati. Luffy, manis. Bisa anduweni marang sang Hyas Laksmi.
sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Mas ngijabahi nggonmu bali bisa kumpul kaya do inge one sliramu wae aja lali pawelengku ugemo onone Mas janjimu aku kang setya satu desa elengmu jelas nada sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwun rena lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali iso kumpul nduk kaya do ing one jaranan sliramu wae aja lali pawelengku ugemo onone Mas janji-janjiku aku kang setya satu desa elemu Dukapti Diwanci samangke paring pakarmatan konjo kadang kinasih paman Utri Budaya saking kadang-kadang jelas nada badeng lengser.